Oh, tadi bocah niki banci ya Mas Asih. Niki. Tapi kan lengkap. Lengkap, ya lengkap. Alhamdulillah. Enek, wayangnya enek. Ngeten, ya iso dadi wedok, ya iso dadi lanang. Lha niki, niki saged. Wedok nggih saged, lanang nggih saged niki. Oh, ngoten nggih. Nggih, kantun tanggapane lah. Pripun to Pak? Kula niki laki-laki tulen lho. Jenengan kok ngomong kula banci piye to karep? Tulen kok ngene kadane. Trene dalu ngeten iki anggere kliwat jam 12 ya ngeten iki to Mas. Lah aku ya mikir kuwi lho to. Dagelane metu ra uman mercon to. Wis entek mau. Mercon ra masalah, ambekanmu kaya kebu. Tenan diatur napase sing apik sik. Nyuwun sewu Pak. Arep omong apa-apa iki nggae napas diatur. Lah, piye to? Aja ketara kesel menggah-menggah kenemenan rapi to. Lah, lah niki aja kok. Arep omong sak omong iki kudu nganggo tatanan. Artinya kita itu mau ngomong apa, nah, materinya harus disiapkan. Nggih, supaya artikulasi jelas dan modulasi jelas apa yang disampaikan bisa dipahami penonton itu biar senang. Kan kula nggih. Penontone ben senang. Kan aku wis ngatur napas to. Kowe ta ngomong kira tak tuwapoki pitung dina pitung bengi engko. Kok sapa ya dibagi omong. Iya nam. Lek kowe ngomong padahal ngomong nggih kula nggih bagian ngomong ngoten lho Pak. Lah ya adil kudune. Adil dadi enten Pak bagiane piyambak-piyambak. Saiki menang ngomong ya. Nggih ta kok. Sampeyan ngomong. Nggih. Nyuwun sewu Pak. Rong cetha. Materine siap to? Siap menan kula niki. Sedaya pun kula klumpukke sak gunung kok. Ya Mas ya. Loh, iya toh. Niki kanteng daleme Bapak Jeffrey luar biasa. Wah, teng mriki masyarakat e guyub rukun sami nyedulur. Ya Met ya. Alhamdulillah niki bos buah nggih Pak nggih. Buah yang luar biasa istimewa. Ya Met ya. Napa melih masyarakat mriki tansah guyub rukun nggih Pak nggih. Pak Sun lho piye? Lagi terok kempo bareng kok ya meneng wae lho. Engko ganggu. Ya ora ganggu Mas Te. Bage benage ngono lho Mas. Ala sahur mano. Sahur mano ngoten lho Pak Sun. Dadi di sini jaremu kene kon meneng. Lah, maksud saya tidak seperti itu Pak Sun. Ya minta ngomong. Maksudmu bagaimana? Jenengan jangan membuat singa tidur yang bisa tangi Pak Sun. Wah. Waduh. Tangi. Singa ya. Singa. Kau tadi singa ya. Singa banci. Aduh. Singa banci. Kok singa banci malah raja singa. Ya anggone penyakit niku raja singa. Maksudnya niku sahur manuk ngoten lho Pak. Larang ngomong. Dadi setelan. Lah, setelan ngoten lho. Umpan cemes. Umpan cemes sahur manuk dadi enek bage pinaki sing enak. Dengan sumbu pendek. Nah, ngoten lho maksud kula. Ampun guceng lho niki serius lho. Oh, tenang ngomong wae. Jenengan iki wah nek boten niki alhamdulillah dalu punika saged tinimbalan kok teng dalemipun Bapak guru kok dalu punika wonten ringgitan nggih menika dalengipun kok Pak Sun Gondrong ingkang guru kok ingkang kawentar teng pundi-pundi kok monggo sedaya kemawon kula aturi guru kok gampang apa nggih sahur manuk ngeten iki nggih alhamdulillah masyarakat sahur kok enteng kurmune kukru Pak Jepri kukru kok Pak Jepri kok kok buahnya Pak Jepri kukru gue ini ditanggap ditekaknya ada kok Pak Jepri kok gitu ya maksudipun buatan kados mekaten Rama Sun yang kan kulo cintain serumu biya serumu biya cipok tenano maksudnya ini nyata loh digongi sing penak jadi omong saya omong ki. Wow, oh, lah ngomong ngono to. Maksudnya nek gonge penak. Wong lek budaya mesti ngerti. Ngertos. Nek sing siji omong sing liyane melok ngegongi. Nek wong ora seni ora ngerti le. Mboten ngertos. Ya iya, nek mboten kudu digongi. Nah, kados jenengan lho, kadang jenengan ge leres lho. Lah iya to. Kala-kala kok ge kleru. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Dalu punika wonten ringgit purwa. Wujud kabulipun nggih menika teng dalemipun Bapak Jepri. Enak. Engkang resmiaken nggih menika gudang buah. Monggo buahipun dihurukne tukang gong. Rame to? Alhamdulillah. Rame. Sirmu piye to? Kowe karepe dadi wong wibowo kok ora dadi wibowo? Nyuwun sewu kula urus niki. Mas, napa nek? Sampean kalih kula niki tiyang seni lho, Mas. Padha-padha urip ning isor terop. Ning dhuwur panggung mbok ya padha nyengkuyung. Rumangsane sampean gwedhe terus aku rawani ngono.
mangsamu. Nangani maju kabeh. Oh, terus maju. Ajar. Sabar, sabar. Ajar kekeluargaan, Mas. Kekeluargaan apa maju? Bareng kok. Kok tak tuwapuk cobe kowe iki. Lho, lah jaremu nek mak wani. Mas yo kok tantang. Lah yo gendeng kabeh to. Guyon panggit kulo tak tantang kono kok ra wedi ngono. Lho, lemak tok mosok wedi karo kono. Aku ra wedi, aku minder kok cacah iki. Minder apa? Iya nek sing anu koyo kae lho sing gudi nggowo gong mak tiyel kak kene kembung ndasku. Mulane sing apik apa. Wis kowe ndang ngomong, ndang ngomong. Lho ya omongan wong loro. Wah, aku gah, aku ora nafsu aku. Lho aja nesu lho iki ditanggap wong kok nesu iki nyapa? Wis kadung penak ning kono disambut kali. Kowe iki kancane komet kan guru. Nggih. Guru minimal kan digugul lan ditiru. Nah, dia itu tahu yang namanya ilmu bab perguruan yang ngerti. Lah, guru kok bolas-bolos sih guru apa? Lha lak bisa. Anak murid itu bersifat kompetensi ya, Mas. Nggih. Diarahkan menurut bakatnya. Berarti kowe bakatmu apa ngono lho? Nah. Nah niki bakatnya tetap ya joget niku wau. Ngoten nggih. Nggih. Lah nek kula lho karowan. Saiki nek dadi MC iki kaya komedi lho. Mulai MC orkes niki lho sing ngene. MC manten mampu deh. Lah, ra percaya. Lho. Lah ndingi MC marotuane minggat kok e. Ra percaya. Piye MC apa? Marotuane tukaran di MC ini minggat kabeh lho, Pak. Lah aku ya gregeten kok. Lah nyapa? Lah bendina dina-dina kok tukaran eh. Kono tukaran padu karo marotua wedok tak MC ini sisan. Tukaran di MC ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, dadi ngeten ya, Pak, sambutan. Apik ngene iki lho. Mukadimah. Dadi kowe iki ora ngerti jeneng. Lah, mboten paham. Kowe ngerti ora paham kowe. Dalange bar teori. Lho, sik tok rungokno sik tok. Aja nyalane dhisik. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas kalimatnya. Jelas. Lek kalimatnya jelas, Pak, tapi iki salah. Sik rungokno, sik rungokno. Piye ta iki? Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Te wong kata-katane salah kok jenengan. Lah niki lho berarti sampean iso. Oh Pak Sun bareng ki yo malah ra melu. Sing bener piye ta, Dok? Ngene lho, mulane te wong ki ngaji, awor peni sepuh, awor kiai, aja kaken remi ae kuwi. Dadi iso amur kiai kaya kiai. Ijeh. Mas ajar-ajar. Iso. Lho iso saged ta, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah niki nggih sae ni. Apa lek iki? Sae ne monggo dijotosi. Piye to Pak? Kula kok malah kleru to. Lah ya balenono neh urung kleru lho kowe iki. Mari jenengan gugupi wong kok malah iso gugupi repotno kancane jenengan. Ampun gugupi to Pak? Kula paling tidak iki ditanggap iki kowe kok. Kula ki ndredekan kados pitik potong nek krungu disentak atau terus ngendrek ngono lho. Ayo disentak. Ampun digugupi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok padha mbek cangkemmu ya, Mas? Allah. Ya semi, wong cek waras kok ya padha kok ya. Paling tidak ki awakmu ndonga apa? Menika Pak Jeffrey ingkang gadah R di buah. Paling tidak jelas to kok ki main tenggene bos buah awake dhewe mantuk kok kene gawani buah. Ya ta wong bos buah. Nek kok nganjuk kene, nggih, lagi main gone bos anu beras, mulih gawani beras. Sing repot tak pengenane ki to. Piye? Ditangkap juru kunci kuburan. Aja digani opo? Mulai entuk maisan loro lho aku kae. Kawani batangmu. Nyuwun ngapunten lho Pak, mboten ngoten kok. Awake dhewe ning kene iki ndek bingah. Kowe ngomong maisan loro jabelen. Kene napa? Ya pokoke jabelen. Oh, mboten maksude entuk maisan loro terus tak guwak. Heeh. Mboten sias, mboten sias, mboten. Mboten Pak aja medeni Pak. Dagelan arang-arang lho Pak. Lah wedi. Akeh sing dok mati lho. Mati taro manggo. Ngono kok nek nang kono-kono jere kulun nafsi ndak ikotil maut. So, semuanya sing segala kedunungan napas ki bakal mati. Ora percaya anakmu kon nguntal kul glondrongan lak mati. Iya, kul glondrongan ya bongko.
Ya maksudnya ki, yo mati kena mati elek kare api iya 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 mau mati yo aku tetep milih guri toh ora wis tak jabel kok dadi mati milih guri amit amit jabang bayi amit amit jabang bayi mati milih guri ki ra nek wong lho toh ya terusno nggih alhamdulillah dalu punika tinimbalan teng dalemipun Bapak Jeffrey luar biasa pasugatanipun lagi teko sambutane Banyumili buah apa sing gak metu luar biasa endi Oh iya. Nggih, pancene buah segala macam buah ya to ya. Buahe teng wingking tumpuk-tumpuk. Emang gak kotak to to. Mangga tumpuk-tumpuk, alpukat tumpuk-tumpuk, bareng kene lungguh ora dikei. Weh, ora kena ngono. Ning kula syukuri setunggal, Mas. Setunggal. Nyuwun sewu, Pak Sun. Yeah. Nembe mlebedheke langsung rokok diparingi. Nggih, sing enak niku kopine, Pak Sun. Jos. Kula ombe ya ampun. Enak to. Pahit. Kaprah, ya jere jalukanmu pahit. Mali paling boten diparingi gula. Lho nek nang kene ngono pahit ya tanpa gula. Mali pesenku ya ngono, Mas. Berarti apal kalian Mas Jeffrey. Nggih apal to kok. Niki gadah karyawan kathah lho, Mas. Nek boten salah karyawane 30 lebih. Lah, ada yang paling senior. Sopo ae penek karyawane cek nom-nom. Kudune sampean apal. Kayak mau cek nom-nom sing nggawa buah manggis mau cek nom-nom. Wong mriki nyuwun sewu Pak Jeffrey karyawan kok rondo tuwek dipateni. Lho ngapun ae. Maksudnya dipateni rasane. Ora oh, terus karep penake. Niki karyawan dereke Pak Jeffrey nek gak salah mulai tahun 1902. Lah sik nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu Pak Sun. Sik to, sik to. Kowe lak umuke aja nemen-nemen to, Mas. Lah saking suwene mun senior. Buah RC niku berdiri sejak tahun 2000. Saiki wis 20 tahun Pak Jeffrey ini. Lah terus sadarenge Pak Jeffrey niki bapake Pak Jeffrey niki sampun dereke karyawan sing sepuh dhewe sapa? Nggih, mpun nenten sing senior Mbah Saidi. Anak boten percaya monggo Mbah Saidi katuran Mataram co. Kowe kok apal Mbah Saidi ki lho? Lho piye dereng ngertos to? Dereng ngertos sing ngampun ndi? Nika. Nah. Nah, nika. Mbah Saidi ngacung, Mbah. Ala-ala ganteng ala tepuk tangan buat Mbah Saidi. Bisa kaya Mio lho saiki. Kok iso Mio iki lho? Mio kayak metik gak tanpa gigi. Lambene kompeten. Ngeten iki senior e. Dale terusno nek lek anu mang dadi MC. Dadi MC sing apik, Mas. Namane MC ni anu niki bintang tamu penyanyi. Misale sak durunge ra kancane sotik. Sotik mau nata. Sotik niku Pak D kali kula to. Sotik nggih, lah nek brutin niku misanan. Oh, nggih. Kowe iki anggere nek wong kondang kok mbanggep dulur to. Nggih ngoten iki lho. Oh, dadi nembang kaya rumah barang iso. Oh, saged. Pamane MC, MC kaya rumah, okay. Terus sak nembange sak dalile iso. Oke. Okay. Lengkap. Lagune apa? Lho karek aku no, Pak. Duh. Wong titi patan nempo tangkleti pas. Lah paling kakek MC dulu. Yo, MC. Awakmu kaya kene bintang anu, bintang tamu. Penyanyine. Ha, iya penyanyine. Ora kuwi jongose. Jongos. Begindong to. Eh, kira bikin dong. Jongo sih corong gonku gedibal. Pembantu saya ingin sore pembantu. Baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat luar biasa. Malam yang sungguh istimewa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia cow. Mas, guyumu kedawan Mas. Guyu sithik wae wong paham lho Mas, kedawane malah kaya ulur-ulur lho Mas. Sing genah sithik wae. Oh iso MC malah kok barong sae. Baik saudaraku. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang satu ini hadir dari wilayah Sidoarjo. Piye to, Dok? Kowe MC rong tau dicipok ndasmu kowe. Jare mau kaken. Lah nek ngono kuwi jenenge guyune guyumu kesithian, Mas. Guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedengan. Piye to, Mbak Lambu? Sedengan. Piye to? Cangkeme kaya tombro. Tak kowe. Tombro sak menten gedene terus pancinge sak pinten lho kok. Baik, malam yang sangat luar biasa. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Wonten sinten punika? Hadir dari wilayah Sidoarjo, Jawa Timur. Ada siapa dia? Yo. Tak panggilin sama-sama. Teklan loro padha gobloke.
tapuk sisane malah kaya wong potlok kaya sing penak sing genah no lho. Tapi lek Mas Komet suarane pancen apik lek. Nggih. Cara karo rumah terus enek dalile ne Mas. Rumah. Salah paling saya. Tidak ada instrumen di situ. Iya. Gitu. Rokono. Dadi awakmu iki gak mikir-mikir purel tok. Wong purel yo nggon jagani dheke kok padha. Piye to kok yo. Kemarin ngene dipengin mule. Hei, karo sing digawe dipengin mule. Lah ana apa? Jak ngerum. Eh Mas, instrumen e Mas. Anu. Ana jare pengiring lirih hele. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rumah amat arep metu ngono kae terus kok. Nah, kering-kering. Kring mlaku-mlaku mlampa lirih, Mas. Dalam kehidupan manusia tentunya kita harus bisa membedakan mana yang menjadi hak kita dan mana yang menjadi bukan hak kita. Untuk itu sebuah lagu yang berjudul Adu Domba. Domba siap. Domba siap. Aku dadi apa? Domba no. Kalau Pak E wedhus. Wedhus wedhus. Nanti nanti kalau saya. Seto, iki mak lagune apa? Adu Domba. Ah, dombanya siapa? Ini. Oh. Kan lagunya adu domba mengadu domba saman gerak adu domba gimana mbak propo kan mas anek iya ra kendangin lirik pargoy yo saya ini aku ra pargoy ya orang aku jadi apa? Domba lho matur pun mas domba bincang paringi domba ini berangkang saya rakyat tau gini guna guna nah. Ini nih mas domba kan oke domba itu berangkang iya mikit neng sotel lho ngesor kono. Ah. Kok tengah, tengah. Rodok tengah, rodok tengah. Aduh domba. Cangkemmu ku ya tunggal. Aku wis kudu ngerti domba. Mikir dalem kono. Ya, berangkang. Katae dom itu kan punya nama domba. Aduh domba. Eh, tak celuke domba. Domba. Loh, dicedhek mik no mikir nang kono. Masun. Domba. Pasun. Nah, ngatek neh. Loh, domba blengkung ngatek neh no. Lah, ngono. Domba? Iya, Lek. Loh. Nah, kebalik neh. Lah. Kowe jenengmu sapa, Mbah? Tamsuni, Lek. Ya. Asline sing dapuk. Sapa, Lek? Jenengmu ki lho. Kaplok iki. Domba, Lek. Ya. Adu domba mengadu domba, domba dipertaruhkan. Adu domba mengadu domba, domba dipertaruhkan. Adu domba, dababa domba. Domba. Aduh domba. Aduh domba. Baba domba. Aduh domba. Mek. Aduh domba. Mek. Domba domba. Mek mek. Bojone karo kene dadi wedhus ya. Nggo cicilan bang, mek. Nyapok. Eh aku golek sing penak nang ngono lho. Liyane sing adu domba kan mboten ngeten to, renek. Niki ngeten Pak Sun, nyuwun sewu. Ambekane repot tapi tekan lemu. Ayo gampang kerontoran. Lah nggih, Mbok. Apa lek mbayari titik, Pak? Nggih, anu 500, Pak. Niki kirang lho. 500 sih bayar ping kalih. Enggak nemen to piye. Tapi rong dagelan bayar 500. Ya ape wong anak buah ketuane Komet. Lha nggih. Oh, sing ketuane kan Komet. Nggih. Koordinator kan diangkat Komet. Nah, jadi 500 rong tanggapan. Lha tapi kan tidak manusiawi, Pak, seperti itu. Harusnya kita tuh dimanusiakan. Ora gelem sesuk aku ngejak wedhus ae. Wedhus tak pateni kabeh. Mas niki ngaten. Nyuwun sewu saderenge Pak Sun. Niki nyuwun sewu niki wonten pamrutan saking ingkang ngemengku gati. Iya. Nggih menika Bapak Jeffrey. Sik Mas iki ana layang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bujangi pangapunten bujangi kula nyuwun gending gobok asmara. Gending menika kula aturaken dumateng Bos RD Buah Pak Sugeng Jeffrey Arianto lan sederek kula Pak Yasun Kaliboto. Sun matur suwun bujangi saking kula Kang Tri S. Ojeh Kang Tri S mban won. Saestu Pak Sun, menika wonten pamundutan langsung saking Bapak Jeffrey. Menika badhe ngersake nyuwun sewu Mas mangke Cak Komet
kula suwun koriipun ngoten. Oh ngono. Mangke nek kori sae, mangke cak komet ditambahi 750. Yo, boten to. Oh iya iya. Wis tone apik tambah 750 kok gak gelem. Kene Jonegoro lu wong tuku bensin lho. Lah awakmu lu kapan ketemu Pak Jeffrey lu kapan? Lah wong bar jagung teng ngene daleme Pak Jeffrey. Kemah Mbah Mudin dudu Pak Jeffrey. Mbah Mudin pun kondur gantos Pak Jeffrey ngok. Lah kemah dudu Pak Jeffrey ya, kami tuwa. Kami tuwa pun pamit Pak Jeffrey bali. Lurahe teko kemah Pak Lurah. Lurah keturan. Bantah berarti nek bener arep arep ditambahi kali Pak Jeffrey 750. Lek salah cepot dasmu. Lha apa-apa nggo pengalaman urung ngene lek dagelan metu ra nggo ndas. Gak apa-apa, Mat. Ora iso raup lho. Ora apa-apa, niki sesuk lho. Asline iki korek bisa. Lho. Malah nanggap asu. Iki sak ngene piye? Aku gelem korek. Sing artine awakmu. Lah. Lho lah gelem ora nek gelem mantuk lah. Lah cocok. Lho lah ya. Aku didukani Pak Jeffrey malah mulih gak cair. Pamundutane Pak Jeffrey to. Ngersake sampean kori. Lah ya gelem ora ngarten nek gelem mantuk. Eh iya ya Mat kowe iki kancaku lho Mas. Eh Mat aja ngono Mat kok. Lah nek gelem. Eh kok Mat iki mah kok mah. Artene nek. Eh kok Mat. Lambemu gileni ya. Sese kok. Eh kok ana sasane. Nyuwun sewu Pak Sun nggih, nyuwun izin nggih. Kori dong siarne to. Lho disiarke lho, terhormat lho Mas, kori niku aja main-main lho. Nggih, nggih. Wong gawer 7.500.000 lho Mas. Walah, dibayar 7 tahun. Ora apa-apa. Ya. Nggih. Baik, hadirin supaya berbahagia. Engga akan dicara salat jengwur kepada gue pembacaan ayat dan kursi yang dibagikan oleh teman saya. Pengkori yang satu ini saya datangkan dari kota Bojonegoro. Mari sama-sama kita sambut pengkori yang satu ini. Ada siapa dia kalau bukan Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Kepada beliaunya, waktu dan tempat kami persilakan. Monggo. Piye? Tunggu. Kok aji men sing korek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Amet Pak, mike gantes. Halo. Lho, sekecone iki Pak Amet. Tes. Lho, gede niki Pak Amet nggih. Cek lulu kalih mawon Mas ngeter kesane. Wih. Kori kok nesu. Sida apa ora kok? Sida, Pak. Bismalam salib salipan nabarajib. Bismalam salib-salipan nabrak jeep. Korbane gak wakeh mono kuwi. Ana banjuwala sangan total sego pecel. Ada penjual songan total sego pecel. Gak nganggu kulupan barang. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kulupan godong telo godong jati kasar. Apa ya kolu? Kolu ra kolu leken. Kolu ra kolu leken. Reten kue ngomel koka kola sabreda fanta aku ngombea koka kola sabreda fanta aku sodok ini sodok desi tagi pekori apa jole apa sih ngongkon sapa. Ya tak sambung ya. Nggih. Belake Mas. Eh tanganem tepet balsam. Kulon fresh care. Kulon kota tul. Ada. Oh!
Selamat malam, Mbak siapa ini? Selamat malam. Ya, perkenalkan Aliando. Aliando? Iya. Setahu saya Aliando itu kurus. Ini Aliando ada kepanjangannya. Apa? Aliando Bandar Miras. Berarti? Berarti ya serdadu lah paling. Mbak Nanda ya? Iya. Asli dari mana sih? Dari Tulungagung. Kamu malam ini cantik banget. Ah masa? Iya. Terima kasih. Iya sama-sama. Aku gak sendirian dek. Lepasin dong dek, jangan dipegangin oh, terus gitu. Aku kan izin. Izin? Iya. Alah. Aku gak sendirian loh. Kamu bawa ingon-ingon apa? Nanda, itu ada kirik. Oh ini kirik? Iya, coba ditanyain aja dulu. Bahasa kirik itu bagaimana? Apa kabar? Terus. Mbak Nanda tadi sampai sini jam berapa sih? Jam 7:30. Oh, jam 7:30. Ya, tadi ya. Soalnya munyer-munyer. Oh, munyer-munyer. Tidak ada Sherlock. Wah, wow, karena di sini kesasar ya? Iya. Iya. Tadi nyungsep-nyungsep juga. Oh, lah ndak bareng sama saya. Tadi naik pesawat langsung Bandara Baru. Oh, pesawat yang terbang itu. Ya ndak no pesawat telepon tadi kering. Ya pesawat. Umumnya nek wong wedok ya ngajak pesawat terbang. Lah iki nyapa wong ditakoni kok. Lah katanya bahasa kirik. Ya bahasa kirik seperti itu. Boleh ya. Dek Nanda. Iya. Ini di Dusun Sawur Desa Mojosari. Bulusari. Eling desaku kono nyuwun sewu. Alhamdulillah luar biasa masyarakat mriki tansah guyub rukun. Saged manunggal teng mriki. Teng mriki luar biasa. Dungone sampean kanggo ingkang ngemugati Bapak Jeffrey napa Mbak Nanda? Nek kalih kula kan nggih mboten lek bapa. Oh lah, pripun? Mas nggih mboten. Lha napa? Lha tak nyeluk napa? Om. Kemawon. Mas Jepri kok ketok tuwa. Yo Mas to. Nggih, nggih ngan nggih mboten tek. Napa nggih mboten tek nem nggih mboten tek. Kita SMP kok. Oh niki. Cocok nggih dhuwure kalih kula. Pundi SMP? Niki. Lho, nandan bare SMP SMA niki. Wah. Pun lulus lho, Ma. Iya, ya wis ngono lho. Kuliah teko kono iki. Dadi protes. Nyuwun sewu, lek cara mono jojodoan niki cocoke lek padha dhuwure niku pantes. Coba ta. Coba gandeng dik lho, mlaku-mlaku lho. Wong nek cinandrana kados lho, sing lanang kaya Arjuna, sing wedok kaya Sinta lho. Arjuna? Iya. Ndelosor. Kok iso ndelosor? Lha mosok Arjuna gedhi. Lah nek rene iki nek iki. Heh. Arjuna radi. Gandeng. Lah monggo diambung. Lho. Sing kudu ngambung garangan sapa? Coba mlaku. Heh, woi, mlaku. Kaya jijik ngene ta, Mas Dewi? Ora trek sayange ngono. Iya. Heh, ya mlaku. Lho, ya ta, lho. Nyuwun sewu, Mbak Nanda. Nggih. Tumbas teng peken pinten ngoten iki? Heh, alah teko aduk-aduk dadi kirik to, Mas. Lah iki gandeng lho. Lah piye dadi gandeng iki? Kok kaya ngene masuk lho. Kok ngene lho, kok kene tak candra lho. Sekene sing lanang kene sing wedok kene gandeng, Mbak. Gandeng. Yo, Dang. Malam mriki. Nah, gandeng. Wes dumugi wahyaning mangsa kala. Nah. Dumaweng kodrat ingkang nah. Panguwasaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang putri nggih menika kados Dewi Sri Kandi. Ingkang putra nggih menika kados Sri Bombok ingkang ahangap. Si Bombok notal kowe iki. Lah piye sing wedok ketok ayu lho. Kok mboten nyuwun sewu mo, kok mboten enten anu nggih kesetaraan lho. Dari tinggi saja tidak pas. Madhep rono, Mbak, madhep rono. Lho. Nek disawang ki lho gek nek keserasian. Mosok sing sing wedoke dhuwur banget, sing lanang kok endhek ki piye to? Lah engko ya sesuk pas dhewe to. Ngene carane mben pas. Coba Mbak Nanda madhep sini, komat madhep depan. Cekli tangane. Terus dirayu. Iya to dirayu. Oke. Ben ketok imbang, carane siji. Tak bantu aku sebagai kancamu. Oke, Dul. Makasih lho, Dul. Oh, kalau gini sudah. Nembang. Oke. Bila kamu. Os. Nadanya, Mas. Asik. Terus dirayu ki monggo. Yes. Bila kamu di sisiku. Hati rasa kok kecepet aja aku. Aduh, nyapa lho, Dok.
Iya, gua suaranya kok terus sih apa? Waduh, lagi pecah so. Udah peliket pora. Iya. Ayo diterus ke. Coba, ada budutan ya cik ya. Nggih. Ada budutan gubuk asmorono. Bersyahdu gubuk asmorono. Loh, ya api aja tau. Oke. Sah-sah saja. Gitu ya. Oh, ada. Nyapa lah kamu? Ojo fanatik. Nggih. Hai, monggo Mbak Nanda. Katuran. Ini mataku kelingan. Aku kelingan ku bukai senggak buah bintang kulerin hingga jaga kebat kulisan warna abang tanduk isih lagang jenangi gubuk cerita tengah wengi nganti gagah terina jagat terasa jerening nganti getar luntur soyo merati aku kowe dati